Untuk motor apa iki? Untuk motor apa? GLMAX 25 rego piro? Ya regane 12.500 ya. Montore kondiang ya, orisinil ya. Sing gak ori pelek ketok iki ya. Iki sing gak ori wonge iki, sing gak ori. Oh, sing gak ori wonge. Welah orisinil. Minus peleke sing gak orisinil lho. Orisinil full lho. CB tahun piro iki, Lur? 2014 rego piro? 10 mek susuk dhewe ya. Oh, motor 2014 10 mek susuk sak. Oh, mesinnya penak ya Ijeh ya. Oke, siap. Oke. Supra 2011 iki 10.300. Mesti minus motornya, mesin penak, lecet pemakaian, stripping ori, CT ijo ana sing gulak kabeh. 10.300. Oleh ngaritan neh yo. Duh, kok doble muni? 3.300 ki ramuni iki ya seneni wong. Oh ngono ya. Tahun piro? 2000 Suprae kok jemekan. Oh iya. 3.300 duh. Masa. Tunggal. Oh iya ya. Iki rego piro lek iki lek? 15 atau 50. Muling. Wolu iku rewu mlakune. Mas Mas, Mega Pro 2000 piro? Regane? Regane 12.500. Oh, ya. Langsung later. Weh. Ngeri. Mesinnya jos ya. Digital ya. Wah, iya digital wis. Bilet. Bilet lho, wah, istimewa. Bonus kacamata. Weh. Yo, sing kepengen Harley lho. Motobi ta apa iki? Benelli ya. Benelli Motobi. Kondiang montore. Istimewa, kaya anyar. Kilometer agak 1000. Anyare piro niki lek? Wah, anyare 40 ya. Iki didol piro? Selawe ngono. 26, dol 26. Nek larangan ya mek susuk, nek wis roh barange. Motor sing kaya kenang pot. Sing kaya anyar, sing kaya anyar, nalpote dobel. CC-ne 200. Oh, plat B lur 2007 pajak plat anyar. Jerone orisinil lho. Jogone apik meling. Pajak blower lho. 79 nego. Bodi oke. Sepet wajar, bodi kaleng. Avanza 2007 plate blower, pajak blower. Ileng-ileng ya. Jerone orisinil lho. Bodi kaleng muser. Aja takok orisinil motor tuwa. Wis ana sepetane sithik-sithik tapi orisin nganu kaleng jeh kaleng. Lho iki. Plate blower. Lho. Biane anyar-anyar kabeh. Jerone orisinil. Ditutup iki, jerone orisinil. Ini anyar-anyar, Bos. No. Ora nganti 80 juta. 70. Songo mek susuk. Avan karo itu abur apik. 79 mek susuk ngono.